الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار أما بعد تمتم قرى عليم قرى صادق إلى أن أهي قرى إخوان أخوات خصوصيبون تمتم كلمبوك قرى عمى Lalu pengurus yayasan perwakilan Yamaten Kabupaten Brebes monggo langgur rumiyin kita maturakan syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang insyaallah mugi-mugi Allah paring pitulung istiqomah syukur wujudaken niki ing dalem nindakaken amalia kasainan utawi taat elik wonten ngersane Allah wasilah kula panjenengan kanthi manakib mugi-mugi ndadosaken oleh Gusti Allah buka manah ingkang ndadosaken oleh kula panjenengan demen maring para wali-wali Allah sebab wong demen maring Allah niki otomatis khidmate gedhe. Sehingga ngendikane Kanjeng Sengah niku ngendikane wa man azama hikmatu wajabat karamat sapa wong kang gedhe khidmate iku wajib wajabat niku teman-teman oleh Allah taala ngendikane Kanjeng Sengah wajib wajib apa nerima karomah kemuliaan wajabat karamatuhu kelubiran. Jadi nek wong awam sak pangkat kula panjenengan pengarep-arepe niku gun ibadah kaya Kanjeng Syekh isya nganti subuh niku mboten batal wudune. Jadi apa bae upama kula panjenengan gambaraken wilayah roe niku nggo eling apa maning wayahe wong melek wong wayahe wong turu bae zikir mulane kula pangan pangarep-arep niku durung bisa kaya Kanjeng Syekh tapi dadi muride amin dadi oleh dadi murid demen sebab demen niku dadi sebab maqamat tingkatan oleh kula panjenengan wujude wong ngalap keluberan karomah nikulah sing disebut wana setunggaling hadis tuba liman ro'ane wa amanabi wa tuba liman ro'ane wa amanabi fa innahu yusiluka ilaih. Dadi bekja wong sing menangi maring Kanjeng Nabi uripe ya para sahabat otomatis lan bekjak wong sing weruh para wong sing weruh yaiku para tabiin ngingsore tabiin termasuk ila akhirit dahri nganti tekan dina kiamat pol-polane dina dunya niku weruh para wong sing weruh mursyid kek untung mulane sebab apa untungnya fa innahu yusiluka ilaihi sebab saat temennya weruh karo wong sing weruh karo wong sing weruh kowe weruh karo Kanjeng Nabi dadi sebab oleh kula pangan mengantarkan nyambung gabung maring oleh kula pangan gerbonge Rasulillah sallallahu alaihi wasallam beben suk negara masyar niku pasukan sing pan landrat niku tergantung uripe. Mulane Qur'ane ngendikane kullu unasin bi imamihim. Saben manungsa niku besok sing digoleti imame. Ya, ditakokaken kullu unasin. Wis saben-saben manungsa adu bi imamihim. Allah panundang siapa pemimpinmu imame ya, bulan ini kurupan kan besok ditakoni otomatis sambungannya mursyid maring Kanjeng Nabi fa innahu yusiluka ilaihi niku ngoten
Lah niku hadis. Mulane kita bersyukur. Mulane rasa oleh kula panjenengan syukur mugi-mugi wujud lantaran oleh ninggalaken amalia torekoe kanjeng sediki. Pengarep-arep iso dadi sebab gabung rombongan berkumpul. Salawat ugi salam kita katurakan datang pebunda Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selalu kita ajeng-ajeng wonten dinten kiamat benjang syafaati. Ngengingi kaitan wontenipun anggen kula panjenengan nindakaken amalan zikir. Niki memang perlu kula panjenengan sedaya ningali. Niki enten setunggaling catatan bagi para ikhwan. Niki aja mung dilempit tok dimutolaah, sawise dimutolaah berusaha. Sing berusaha sawise ngalap taken dikir makom sing pertama niku wau taqdimul mujahadati disitaken merangi nafsi ing dalem jiwane wong mau artine merangi nafsu kehendak kebisikan setan niku dengan cara dikir sing temen minggir engko setane nggo kaya kowe. Mulanya aja santai, agar santai setannya seneng. Wah, sabar. Santai. Setan gue masya Allah susah teman. Mulanya yen wis makome panjenengan dengan cara teman. Minimal setannya ngado. Yen wis ngadoi setannya wedi. Engko kenale oleh wedi. Ndadosaken wong mau ora kelebun. Lamudkhala lisyayatini. Orang bakal mlebu mampu oleh setan maring awake wong mau. Nah, nikilah wonten setunggaling dawuhipun Syekh Abu Sa'id Al-Khurasi. Sing ngendikane idza aradallahu ayyuwali abdan min abidihi. Ngendikane ngoten, nalikane Allah Taala ngarepaken siji kawula wong mau kepilih ayyuwali dadi wali abdan min ibadihi siki kawula saka pira-pira kawulane Allah ya fataha alaihi dibuka iku ing atase wong sing kepilih dadi wali babu zikrum lawange nggo tak karup lan uga dadi sebab oleh wasilah nglakoni amalan zikir. Dadi zikir kuwi nggo oleh marek maring Allah miftahut taqwa kunci. Lah mana bisa dia akan takwa kalau di dalam tidak ada la ilaha illallahnya. Wong sing ana illallah berarti ana tauhid. Lah primen carane men wong mau oleh zikir dadi sebab ningkatakan imane kebuka. Summa fataha alai babul qurbi dibuka, summa ja'alahu dadekaken oleh kebuka wong mau oleh zikir mereke maring Allah ningkat. Lah kene-kene dipun sebat sing nomor loro. Ya sawise istalaga enak oleh zikir dibuka oleh wong mau wong apa ing dalam kursi tauhid majelisil unsi. Majelis unsi kuwi jagongan ya tauhid la niku disiap nang wong kuwe. Yen wis munggah dadi kebiasaan tingkah laku, ahwal senenge niku nek ora zikir niku maksiat ngukumi awake kaya niku. Ya, dadi mulane ngati-ati nawan. Lah kok wilayah roh sing kaya niku memang usaha kudu dikasep. Mujahadatun nafsi jiwa yang mendam di dalam hati kita untuk ingat pada Allah wegah niku lah dengan cara zikir benar engko ora engko zikir enteng kula ngomong lakone maune masyaallah maune dipaksa saya kita ora usah dipaksa iya lah setane wis ndea setane bosen dan lho percuma engko kaya kowe tingkate lah iki namanya ifa ila istalada ja'alahu ndadekaken iku wa majalisil unsi kedudukan kapan wis kedudukannya Allah nyiapakan
munggah maning summa ja'alahu dadekakan wong mau kursi tauhid yen mau Allah nyiapna mungurung disiapna jagung aneh kursi tauhid nah nah yen wis kaya kowe wis jagung nang tauhid wis langkah maning wong tauhid meyek-meyek kene ndi endah paham kursi-kursi tauhid iya endah paham maksudnya kula. Sing dimaksud keyakinane maring Allah kuat sehingga orang iwanengen gugune ning akal karo maring Gusti Allah kadang-kadang nuruti akal sing akal dikuasai dening setan. Saiki kula ngomong kaya apa wong nyong lakone sampean sih? Ya padha ya. Maksude kula mancing anggar nyong orang aku sampean mukir mesti ya. Engko anggar wis temen ora. Memang wong nek Quran kok dadi resi meyak-meyek kali zikir. Alate wis rempel, gampang wiride. Mboten usah dipuasane cara syarat. Monggo merangi dilengkapi macam-macam tak ikhtiar oh ndak cepet. Ana puasa ini riyadho ini. Kowe tak ikhtiar salat. Awak wis talken temen mujahadah ing dalam wujud yang nglakoni zikir istalaza zikru. Merasa itu kebuka Allah taala ayu walian wa dan min abidihi fa ta'ala niku jare Abu Sa'id Al-Qurazi ngendikane ngoten. Dibuka dia makam wali. Wah. Lah kaya nyolok nah maning-maning kaya setan muncul. Lah wong ora kepengin dadi waline Allah padahal dadi waline setan. Lucu maning iki wong. Wali kuwi maknane dibelasi. Lah ora njaluk dibelasi Allah, dibelasi siapa? Lah niki sing dikarepna waliyullah waline Allah sapa innamal wong sing dadi inaul ya khabari walum ya walahum yakhzanun ora susah sapa kowe wong mau. Wa kanu alladzina amanu wa kanu yattaqun wong mau wong sing padha ana imane tole takwa wujude wong takwa iman ukurane dadi wong sembayang endeng sebab imane kuat angger-angger yang ngodingin-ngodingin siapa ini ayo kula ngomong lakone temenan iki lah engko harus kedudukane makome kaya niku Allah taala buka summa rafa'ahu banjur datokaken wong mau kebuka fata alai babusir babsir asyir fakasyafal hijabul jalal yen wis diweruna masalah kaya niku Allah taala buka maring wong mau makrifate ora bingung ora tau bingung rung sebeli tahu lah wong meruwo kok ma'rifat iku maknane mengetahui. Mengetahui apa sifate? Sifate Allah Maha Kaya, sifate Allah Maha Kuasa. Wah, pun masyaallah. Mulane wong belajar tareka ngerti dasari ilmu, tole khidmate maring mursyide niku kuat, cepet. Wow. Mulane nek kepengin kula pangan ngembuka atine wau ngendikane Imam Abu Sa'id Al-Razi. Supaya dadakan summa ja'alahu dadakan kursit tauhidi summa dadosakan wujudnya ja'alahu hijabul jalan aling-alingnya Allah maring wong mau sing lagi pada ngaku dari iman yang harus dibuka imannya wah kita urung sep lah nyong panpen nyong takon sampean kula takon berita urung sep sampean nyong tak takon wis mari rung sebe rung sebe siapa langka sikepi arsa ngoleh di dukun ngandel kula mawon malah kok dadi dukun anggar sampean murid bener iki kula amin lah ora nek kula panjenengan nek wis kaya niku kabeh-kabeh Allah kok.
Lah niku enten tulisane teng mriku. Yen wis maqame kaya ngono kasyaf alai bab dzikru dibuka lawang pintune maring Allah ing dalam oleh zikir. Ayane banjur sumarafa'ul hijabul jalal dibuka aling-alinge karo Allah. Kapan wis kaya kuwi dibuka aling-aling mana bisa dia susah. Dadi nek ngono yen ora diluruh, ya mung wis ketutup nang. Barang diluruh dilawani tukar padu kok sabae kurang sih primen. Kula ngomong bener belum sih? Dilawani tukaran sih bae kurang. Primen to le. Tapi yang harus kebuka orang kaya kowe. Malah luwi. Kula mbok belajar pada karo panjenengan. Tapi nyata. Ayo niku. Nyong pantakon, sampean isih seneng duit apa duite seneng sampean nyong takon? Angel wis sanger sampean sing seneng angel. Bener iki? Lah, wong zikir niku siji niku liyane setan mesti seneng. Aja muni sampean kurdunya nominasine cilik. Suarga bengenteni sampean kowe logis kudu dipun cekeli niku. Sebab berpikir penghuni surga adalah orang tauhid sing ana la ilaha illallah. Lapan kaya kowe nang jurul suarga apa bae kelakon? Lah nyong pantakon sampean apa bae kelakon beli sih? Oh. Niki sing kula dalili wau. Lah niki aja dimuruti ngenteni mati saiki apa maning wong besuk kaya kuwe kok apa maning saiki kowe kaya kuwe logikane. Amin. Lah surga dadi kunci kapan kaya kuwe nggo nang dunya primen. Ya dijamin wong sing ngerti kate akhirat bawa sana. Ku cara pikirannya aja cuntel. Cuntel temen si jendel ora niku. La ilaha illallah kuwi kunci nang surga. Apa kowe nggo besuk tok? Ora. Uripe sampean ngono. Wow. Allahu akbar. Delenge ta sepele. Wong dikir tapi ya hebatnya bukan main sebab jaminannya Quran. Oh ya niku. Wat quruni adzkurkum. Dikir gonyong eling marisa. Yen Gusti Allah wis ngendikane kaya niku. Sing eling-eling dudu setan, mulan setan piwane marep. Awas ana balane Allah repot. Wedi. Ana riwayat Kanjeng Sayyid niku, aja mene wong arane Abdul Qadir besetan wis wedi. Ana wong critane Kanjeng Jin. Bareng Kanjeng Jin bobot papit lan sing sanggo blakwan ngomong jalukna banyu ning Kanjeng Sayyid. Oh iya bisa kan jauh-jauh berbeda masalah anak singgah ini boleh mau ngajung setok mana boleh tiga boleh ketemu ini maksudnya waten wes ngonong aja banyu apa-apa ngomong bahaya di WC keting diropok lah kena ngerorok-ngerorok kuat nyekel lah nyokon lah gue harus dicekel kupingnya di WC ayo ke Fulan arane siapa niki ya wes dudang Fulan kon yen ora metu sing kene sing oleh mlebu ning awake si Fulan kon go Abdul Qadir teka mene kon ditekok setan wedi para jin wedi ditekok berarti wedine karo ngisa lah sampean nangar mulai pan ditekok kali urusane urusan mati oh ya setan wedi mati suka matine besok tapi mati gara-gara kaya kowe wedi. Kula mek iya ya, setan kan ora mati, tapi yang diancam dening wong tak paten wedi nemen sing paling diwedeni setan. Mulane kok dikobol ya lokase. Dikobol. Mlebu neraka asale kaya kowe, mbon neraka iya wes. Kula nyun kudangan apa kepenginane kula kelakon kabeh. Ya wes. Nyempat takon. Kowe setan hebat temen ya. Lebu neraka diridoni dibombongi kula nerima tapi siji apa kepenginane kula diwe iya mulane kon pengen sugih jaluk setan setan kuwi asale janji karo Gusti oh, eram ya hanya tak kendel setan bae wis enak
Niku mulane nek panjenengan yen wis wujude wong ana tauhide pun langkah-langkah. Lah niki si jin sing nang ngono amene honis. Jine mental waras. Alhamdulillah. Kaya niku wong guyu-guyu. Iya pancen hebat kan yang sampeyan diceritani. Jin sing lagi mlebu ning awake siji wong wae. Wedi ditekani, durung teka. Wis lunga. Sampeyan nangkep bleak ae iki. Ya. Sampeyan sekena copet, sampeyan upamane ana wong copet biasane ngepa nyopet niku ana balane. Pan ngotel nang pasar. Kowe ngono sing sot ya ana jane. Berarti anak polisi ya wis. Lha kok begitu pan bergerak mulai pan nyopet, sing sot ora sida. Sebab sing sote mone anak pul. Ki wong balane sing panyopet ora sida wis weruh polisine belen. Turung tapi wedi oh ya. Wis? Masuk akal? Lho, ora ngandel sampean takon copet mesti lho ya. Lego. Mulane begitu juga setan. Ya kaya niku. Dadi wedi jin wedi. Niku ape sing oleh sebab roe wong mau ana kalimat tauhid. Dak sakniki nek kula pangon wau ngendikan nek Gusti Allah nang Al-Qur'an. Wa allaw istaqamu ala tariqati lasqainahu ma'ahul ghaqo. Wa allaw istaqamu ala tariqati lan kon temen. Lah ki temen wong pikir dirasa kena. Wujude wong dirasa kena ora mung sang kemeh ngucap tapi dirasa kena. Oleh ngrasakna dikir aja mung nang cangkem tok, tapi seluruh tubuh wilayah ing roh sing nang awak niki kudu ngrasakna dikir. Awit dirasa lah nganti tekan ilah ya illallah kesing warna pitu la ilallah siji loro telu papat lima enam pitu. Kowe jerone ana bekas la ilaha illallah. Lah piye kok setan wedi? Lah umure bisa sekali. Lah tergantung sampean yen kepengin setan wedi satur saleh turu wedi dikira jalaran. Sebab apa dikira arang-arangan kok blabur. Oh, ki pompong lagi turu dincer. Ayo. Supaya lagi turu setane wedi. Mulane menemploke sing kuat. Cara chat ya jal asing primana garansi wis secara luntur anger luntur wah penuh kan dikira luntur dikira luntur lo ya Allah barana duit ngandengin dikira ya lo kok kaya kowe bae kudune diceritane sih ya ora nyambung ora nyandak ndarane bener nyong wis dikir dikira wis bener sing durung kaya kowe. Mulane jawabe sampean sing tak omong nabe bukan ana wong kaya kowe. Kaya kowe nyong mesti kur. Ya dikira sing kaya ngapa men aja blabur. Dikira digawa turu ya tetep setan wet. Di mulane ana siji wong sing roe ana tulisan la ilallah setan pan manjing beblewani apa maning ning wonge abane tang ngorok tapi sing ngorok lho setan jare sampean maling wong apa setan setan angel jawab sampean maling copet wong apa setan wong wong sing kaya ngapa? Sampai wong tapi pada beli karo kae. Ora. Seje. Niku wonge wong jebone setan. Mulane pun sebat ilmu thariqa pun sebat syaitonil insi. Wonge tok urungane menungsa tapi roe setan. Mulane menungsa jerone menungsa sing ana tauhid. Lah engko dijamin sebab apa Allah taala wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Wis kereken dening Allah
dikontrak gaweane Allah rupa manungsa kon iman. Nah, bolane monggo. Nek kula panjenengan wis kaya niku wujude ajamone lagi meleke turune bae wis sampean ana la ilaha illallah wis insyaallah. Mugi-mugi Allah paring inayah lan hidayah. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.